Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pamirsa, mugi-mugi tansah pinaringan rahayu. Nami kula Devi Putri Handayani, siswi saking kelas 11 akuntansi loro. Nomor absen 11. Ing video menika kula badhe nyadangaken tembang Asmaradono kanthi irah-irahan sumunar katresnan. Tresnanku tansah lestari marang sliramu kang mulya, ora luntur tekan suwe kaya segara kang jembar mekar lintang sumunar saat ing panggayohku lakon urip kepatresna. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun mirsani lan ngrungokaken tembang kula. Mugi-mugi tembang sumunar katresnan punika saged dados panglipur lan ngelingake kita dumateng kaendahan budaya Jawi. Menawi wonten lepat ing pengucapan lan swara kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun, sugeng rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.